Wedus gak hilang, wedus gak lagi milih sih nak, bos wedus sih. Harga diri wong lanang. Ayo, kanggo bos wedus, menes kita makin yang. Nambe bali. Sing dikondeliki barangnya makin menang. Awas, ngilang sore ke ngilang. Jaluk pegatan. Barangnya sampe nora bisa mempani wong wadon dan jaluk pegatan. Sabar banyak Kang MC. Kok gari cemen mani buri maning. Nah ya konon. Yakin Kang Gobos Wedus. Kanggo bos wedus Betty, wong bocong, Hige boy, wong judes. Kapan ada Betty? Bukan sepuluh cewek ini. Kanggo tas lani ke maafin ya. Rene ngati, naya wis dikuat rapi balik maksan jaluk pegang. Hey, wong judes. Kanggo Kang Iman, apa sebabnya, apa sih hilang parane, maksa lagi kon metu talake. Bos wedus matur kesuwun. Bos wedus terus apa maning Beti? Iwa canang mau kenang sedulur Beti. Bapak Iman mau mau. Bapak Iman. Iya. Terus maning kanggo nanang Fahru, Dede Gae, sing duwe dermayu. Kanggo majikan Betty, majikan sedulur dewek penenane. Gaya ilang harga diri wong lanang. Nembe bali kincira jaluk pegatan. Sebabnya kanggo bos wedus hilang parane, maksa lagi kon metu talake. Bos wedus, waduh ini bos wedus senang pas beli duit perasaan. Bos wedus nyakiti terang-terangan nanti wasabar. Bos wedus, bos wedus, bos wedus, bos wedus, bos wedus, wong bojong, bos wedus, wong bojong, wong bojong, bos wedus, wong bojong, bos matur kesuwun, wong bojong, wong bojong, wong bojong. Bapak Iman ya dienten ya Bet. Bapak Iman, Bapak Iman, kanggo bos wedus juga, kanggo bocakan Bet. Janji suci kian tegang
kok siapa maning indah nih beti di pirang-pirang nang kanggo kanker maju ayah inilah harga diri wong lanan nembe bani tin sira jaluk pegata wong gede hati kaya wis dikuat rapi balik maksan jaluk pegang udah sabar nang senajan balik sing luar negeri sampai nang bisa nyelengi sayang apa sebabnya apa sih lantarane maksa lagi kon matu tanate di gue perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jalu pegatan matur kesuwun bos wedus.